Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Waduh, kau pelari. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma Islam wal iman wal muslimina wal muslimat al ahya wal amwat wanzurhum ala ma'amidin rabbi istim lana minka min khair wa ya khairan nasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Cuk minggir, atok minggir. Sebelah. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal musyrikun walau karihal kafirun walau karihal munafiqun. Alhamdulillahilladzi harrama أيام الأعياد ضيافة العباد الصالحين. الحمد لله الذي وقفنا لزمام الشهر رمضان وأعاننا على الصيام والقيام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس نحمده على توفيقه وهدايته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون أحثكم على طاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر
فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Para jamaah salat Idul Fitri musala Baitur Rahman Jaten ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Syukur bilisan kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kita sedaya milahi wa dalu mirengaken ugi mengumandangkan takbir berkumandang di seantero jagat, menandakan berakhirnya sasi Ramadan, ugi datangnya sasi Syawal. Kita merasa gembira ugi sedih. Maka gembira karena kita saged menyesuaikan amalan-amalan ingkang wonten salebetipun Ramadan. Mengapa sedih? Karena kita berpisah dengan Ramadan. Karena tidak ada jaminan bilih kita saged menangi malih. Mboten enten jaminan bilih kita pinanggih malih Ramadan taun ngajeng. Namun saged ndedonga mugi-mugi kita sedaya saged menangi malih Ramadan taun ngajeng kanthi sehat zahir batine ugi wiyar barokah rezeki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Para jamaah salat Idul Fitri musala Baitur Rahman Jaten ingkang mulya dipun wicatenaken saking salah setunggalipun Syekh sertanipun ibu dokter ten Arab Saudi mriku. Ada seorang anak lelaki membawa ibunya berobat datang dokter niku. Subhanallah, ibunya niki ngapunten, ibu niki gila. Ibuke guyu piyambak masuk ke ruangan dokter niku, mejane dokter diputeri, diubengi. Lalu anaknya niki minta maaf kepada dokter niku. Ngapunten ibu kula nggih, Dok. Diludahi anaknya, didoni, dicopot tangane. Kadang kerudungnya ibuke menclek nggih dikenakaken kalih yugane niku wau. Bu dokter lajeng mangsuli, niki sinten, Mas? Ibu kula, Dok. Sejak kapan beliau ngeten niki? Sejak lahir. Loh. Terus bagaimana engkau bisa lahir? Iya, sama kakek. Ibu dinikahkan, tapi setelah 10 bulan ibu diceraikan. Ya keranten ibu ngeten iki keadaan. Akhirnya singkat cerita, kula lahirlah dari rahimnya dan seperti ini ibu keadaannya. Engkau berbakti kepada dia kan gak tahu kalau sampean anaknya. Dia kan gak kenal karo sampean. Iya, beliau boten pirsa kula yugane. Tapi Allah pirsa yen beliau ibu kula. Kula kedah berbakti dhateng ibu kula. Senajan kados pundi keadaanipun. Ibumu sakit napa? Ibu kenging diabetes, Dok. Setelah dikasih resep, pasien keluar pintu ruangan lajeng ditutup kali si ibu dokter niku. Ibu dokter niku nangis mular. Dia mengatakan, aku sering sekali merenungi ceramah tentang birrul walidain. Aku sering sekali merenungi ceramah ustadz, ceramah kiai tentang ngabekti marang wong tuwa. Tapi baru sekarang saya lihat sendiri
kebaktian seorang anak kepada ibunya. Ibunya gila, dia tetap berbakti. Dia mengatakan, ibu kula mboten semerap nek kula anake, tapi Allah pirsa pilih beliau ibu kula. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah, ingkang paring wasiat supados kita berbakti dumateng yang sepuh niku Allah. Apapun yang dilakukan orang tua kita, apalagi ibu kita, wong tua wedok, Allah dawuh wonten surat Al-Ahqaf ayat kang 11. Bismillahirrahmanirrahim. Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Seorang ibu telah mengandungnya dengan susah payah dan melahirkannya dengan susah payah pula. Seorang ibu hamil dalam kondisi yang sulit. Ada ibu yang harus bed rest demi anaknya lahir. Demi kita lahir, ibu kita bed rest. Capek dikit keluar darah, terus aras-arasin sebarang kali, kesel titik keluar darah. Ada yang hamil, dia ditinggal suaminya, dia harus cari nafkah sendiri. Ada yang harus muntah-muntah demi anak yang dikandungnya. Allah karim. Kula semakin tahu dengan pengorbanan seorang ibu, dengan tugas besar seorang ibu setelah nalikoni kula sampun menikah. Setelah garwa kula hamil, setelah istri kula hamil, ketika dia harus tidur boten sekeco, mambu niki muntah, mambu niku muntah. Ya Allah, ngenten iki ta. Mak kula nalika bobot kula ngaten iki kita ibu nalika gembol kula rumiyin. Ngaten iki Gusti sarane. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi. Lalu kita lupa jamaah. Kita lupa. Kita sok pinter, sok sukses. Mungkin kita lebih sukses daripada orang tua kita. Tapi kalau mboten bapak ibu, ora ana emak bapak, kita mboten lahir teng dunya iki. Tirose tiyang sepuh-sepuh niku emak bapak ibu niku sing ngukir jiwa raga. Wong meteng niku sorok, melumah, kesel, miring sengkek. Begitu ibu krasa buka siji, bukaan setunggal, buka siji sri, bapak bingung, gopoh, dipeto dateng Bu Martoyo, napa Bu Lili, saumpamane. Delalah tekan terleme Bu Bidan, nutup malih bukaan setunggal liwa. Sering kok kejadian dugi griya bukaan siji, dugi Bu Bidan nutup malih. Kadang-kadang nun sewu malah bukaan setunggal ngantos bukaan sedasa niku rong dina rong wengi. Telung dina telung wengi.
perkiraan setunggal ngantos dosa rong dina telung dina. Sampeyan bayangaken ngeden kok telung dina telung bengi. Awak dhewe nyun sewu niku bedegelen ngeden setengah jam teles kok suwek ae. Niku ngeden rong dina rong bengi. Allah niku lho wong tuwa. Gek wetenge mules mboten krana sambel, mules krana gembol bayi 3,5 kg. Begitu ngeden Browo ngabaraken niku totoane nyawa kalih. Tiyang lahiraken niku totoane nyawa kalih. Setunggal yen ibune sing mati bakal mlebu swarga tanpa hisab. Kaping kalih yen bayine sing mati bakal nyafaati wong tuane mlebu surga. Jajal napa mboten luar biasa. Pramila pantes wonten dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu berada di bawah telapak kaki para ibu. Napa malih ingkang lahiran kanthi operasi. Madaran ibu, wetenge ibu niku disuwek. Wetenge niku disuwek demi anaknya keluar dari perut seorang ibu. Kita keluar dari perut ibu dengan meninggalkan luka. Niku dijahit. Kalau kita anak yang kedua, ketiga, ya Allah, sampean bayangaken ping pira wetenge ibu niku disuwek. Perutnya menjadi sebuah penuh jahitan demi kelahiran anaknya. Yang operasi niku sakitnya damai. Saestu damai. Kula yang nate operasi sikil kula nate pedhot dioperasi nek kesel ngoten niku kraos linu jahitane. Nek dene ibu-ibu niku mboten angsal kesel titik, mboten angsal angkat abot-abot. Mila yen wong wedok umbah-umbah niku wong lanang-lanang mbok diangkat niku mbahni. Sakit lho niku tengi jahitan ngangkat abot-abot. Jamaah rahimakumullah. Namun saged nuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi mbok menawi ten mriki napa keluarga dhateng griya wonten ingkang hamil, ibu ugi calon jabang bayine mugi-mugi diparingi kesehatan. Ngantos anggone wancunipun babaran diparingi gampang gangsar, lancar siluman-siluman selamat ingkang dereng hamil kepingin hamil mugi-mugi setelah salat Id niki mangke kali Allah enggal diparingi amanah saged hamil. Allahu akbar walillahi. Kelanjutan dawuhipun Allah datang surat Al-Ahqaf ayat gangsal 11 nika wau. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Masa mengandungnya seorang ibu sampai menyapihnya niku selama 30 bulan. Hamil dan menyusui seorang ibu niku 30 bulan lebih. Artinya nopo? Ketika awak dhewe lahir kanthi slamet, dereng mantun rekasane seorang ibu niku, dereng mantun saestu. Ketika kita sudah dilahirkan kanthi slamet, ibu lupa kali rekasane gembol 9 bulan. Seorang ibu lupa kali lorone nalika ngeden. Nalika kita lahir, ibu seneng guyu nyugani ditaruh ten sampinge di dadanya. Ya Allah, lali wis kali lorone ngeden rong dina rong minggu. Kalaupun ada air mata yang keluar dari ibu kita, itu adalah air mata kebahagiaan atas kelahiran anaknya di muka bumi. Antawis wekdal kita semakin hari semakin tumbuh besar, saged murep, saged berangkang, melampah, diruki omong,
Ngoten niku kanthi didampingi kesabaran seorang ibu. Sekali lagi dengan kesabaran seorang ibu. Kita tidak bisa apa-apa bila lahir niku. Allah rekam semua kebaikan ibu kita. Kita disusui oleh ibu kita berapa lama? Kalih tahun utawi 24 bulan kita disusui. Mungkin wonten sing kirang saking kalih tahun, wonten sing langkung saking kalih tahun. Tapi yang jelas kondisi kita tidak bisa apa-apa. Kita sakit nangis, ngelak nangis, pipis nangis, ngengek nangis. Sinten sing nyewoki? Nggih bapak ibu kita. Sing gendong sinten? Nggih bapak ibu kita. Dulur uga tangga-tangga menawi ngrewangi ngomong paling nek isuk niku. Nek awan paling sekedap. Lah sing melekan nek bayine rewel nek dalu terkadang ngantos injing. Nggih bapakne melekan ngantos injing. Padahal injinge bapak ini harus kerja. Nggih tetep tiyang sepuh ingkang rekoso. Seorang anak sampai rada ageng lajeng di sekolah nih, lajeng sampun saged nyambut damel misalnya ten luar negeri, ten luar pulau, ten luar kota. Suatu waktu yang sepuh ten kampung kangen lajeng telepon, nak mulia ya nak, emak kangen. Wangsulo ya nak, ibu kangen. Sampean wangsul, pun tak sampean wangsul. Sampean turuti karepe wong tuwa. Sampean wangsul. Jangan menyiksa seorang ibu dengan kerinduan. Sampean parani, sampean wangsul, mumpung beliau tasih sehat, masih hidup. Jangan menyiksa orang tua dengan kerinduan. Sak pinter-pinter awak dhewe, sak sugi-sugi awak dhewe, rendahkan dirimu di hadapan orang tua. Jangan menyiksa orang tua dengan kerinduan. Sak lawase anak niku mboten saged bales rekoso wong tuane. Sak lawase anak niku mboten saged bales rekosone wong tuane. Kadang awak dhewe sampun keluarga niku lho, sampun anak-anak tasik ngrepoti tiyang sepuh. Bu, putune ngompol. Bu, putune jauh mengek. Loh, subhanallah. Awak dhewe derek saged bales rekasane wong tuwa oleh gedhekne awak dhewe. Wis direpoti kon ngurmati putune. Seorang mbah niku ngoten niku kula yakin ikhlas ngurmati putune. Wis salah. Sak lawase anak niku mboten saged bales rekoso wong tuane. Allahu Akbar walillahi. Coba ingat suatu adegan dalam suatu pagi di kehidupan kita. Kita nyentak-nyentak wong tua sampai beliau takut dengan anaknya sendiri. Terkadang kita mboten sadar nyentak yang sepuh teng ngajeng tiang kathah. Nyentak yang sepuh teng ngajenge sederek-sedereke. Napa ten griya, napa ten mergi. Hanya karena kita kecewa dengan orang tua kita. Kita marahi orang tua kita bisa-bisa di depan orang banyak.
yang sepuh merasa sedih sampai meneteskan air mata. Lalu sampai takut dengan anaknya sendiri. Yoga ingkang rumiyin digembol, digendong, disusoni, sakniki kok pinter nyentak-nyentak nang wong tuane. Naudzubillah min dzalik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Id rahimakumullah. Terkadang seorang bapak dia ketika dimari anaknya tidak pernah mengatakan biyen aku nyekolong awakmu, biyen kon tak kuliahmu, tak gede-gede no saiki balesane nang wong tua kok koyo ini. Jarang yang sepuh kemeton dawuh ingkang dados mekaten. Beliau tetap sabar menanggung omongan pedes anak-anaknya, ugi bentakan-bentakan dari anaknya. Nopo malih wong tua wedok, emak, ibu, apakah beliau mengandung selama 9 bulan nopo hanya untuk ketika awak dhewe wis gedhe kita sentak-sentak? Beliau mengandung 9 bulan dalam kepayahan, sulit tidur, jalan kemana-mana berat. Ya terus, apakah hanya untuk melahirkan anak yang membentak-bentak rumah hanya karena kesalahan kecil yang dilakukan seorang ibu? Ingat, adegan itu pernah ada di kehidupan kita. Wong tua ngersula, wong tua nangis, awak dhewe gak pira roh. Atine wong tua niku ajur nalika disentak-sentak anak. Pramila pantes bilih Allah murka menawi wonten anak sesoleh apapun dia, ahli sholat, ahli poso, ahli amal, ahli ngaji, ananging wani nang wong tua. Kados dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ridallahi ridal walidain, subtullahi fi subtil walidain. Ridho Allah ada di keridhaan kedua orang tua, dan murka Allah berada di kemurkaan kedua orang tua. Wekdal Idul Fitri tahun kepengker, kula maturaken salah setunggalipun cara ngabekti dhateng tiyang sepuh kanthi numbasaken napa ingkang dados kesenengane wong tuwa. Ternyata bagusi tiyang sepuh niku mboten namung numbasaken panganan mawon. Wong tuwa ora kepingin ditukokno apa-apa saja. Disambangi ten griyane, ngomong sing sae, mboten nyentak-nyentak. Ngoten mawon tiyang sepuh sampun ayem. Direwangi nyapu, direwangi korah-korah, direwangi umbah-umbah, ngoten mawon emak sampun ayem. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat rahimakumullah, tiyang sepuh niku minangka dados jimat ingkang ampuh. Dawuhipun Habib Umar bin Hafid, dungane 70 waline Allah niku tasik kalah kalih dungane tiyang sepuh dumateng yoga. Menawi bapak ingkang tasih sugeng nggih bapak dados jimat. Menawi emak ingkang tasih urip nggih emak ingkang dados jimat. Tiyang Jawi menawi mastani wong tua iku pangeran ingkang katon. Mila mboten heran bilih wonten anak kate nyambut gawe adoh, kate kerja adoh, kapurih nyuwun dilangkai wong tua wedoke ambal kaping 3 langkah. Niku karena saking ampuhe dungane wong tua niku.
menika ingkang dados pangejawantahipun dawuh ingkang sampun kaaturaken teng ngajeng wau al jannatu tahta aqdamil ummahat utawi surga iku wonten isore telapak kaki para ibu. Pramila kaliyan tiyang sepuh ingkang tasih sugeng, tiyang sepuh ingkang tasih sugeng, mumpung emak bapak si urip si iso didelok mata, monggo sak bibari salat Id niki mangke ngapunten menawi wonten sing boten nyapa satru kalih tiyang sepuhe boten wawuh apapun yang telah dilakukan orang tua kita sebagai anak wajib njaluk sepuro. Kira-kira dosa monggo dilebur dinten griya niki. Monggo sampeyan parani, sampeyan ambung bathuke, sampeyan rangkul ibu emak sampeyan rangkul, sampeyan ambung tangani diamuk bathuke, sampeyan raosaken tangan iki biyen sing gendong aku, tangan iki biyen sing mulang aku, tangan iki biyen sing nyewoki aku. Sampeyan ambung tangane wong tuwa mumpung seiso ngirim njaluk sepuro kalih ngambung tangane napa ngentosi njaluk sepuro dik ngajeng mesane kali tiyang sepuh ingkang sampun sedo sampun kapundhut monggo dipun sowani diparani ten sarani ten kubur. Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi. Orang tua miturut Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin dibagi 3 kelompok. Kaping setunggal abuka alladzi waladaka utawi yang sepuh ingkang nglahiraken kita. Kaping kalih abuka walladzi zawwajaka ibnatahu utawi yang sepuh ingkang ngerabekaken yugane kalih kita utawi kan aran maratuwa. Kaping 3 abuka walladzi 'allamaka utawi yang sepuh ingkang muruk utawi kang aran guru ingkang sedanten niku wau kedah kita hormati sedanten tanpa terkecuali. Ampun ngantos gelem ambil anake tapi gak gelem ambil maratuwa. Mugi-mugi kita dititipi putra putri ingkang saleh salehah ingkang saged ngabekti dhateng tiyang sepuh, boten putra putri ingkang wani dhateng tiyang sepuh ingkang salajengipun saged kita ajeng-ajeng doanipun nalika kita sampun kapundhut wangsul dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Anak iku minangka dados fotokopine wong tuane. Monggo kita paring contoh ingkang sae dhateng putra putri kita. Yen awak dhewe wani nang bapak ibu, siap-siap mawon besok bakal diwanini karo anake. Alhamdulillah. Keranten wonten unen-unen Jawa, wong urip iku bakal ngunduh poin pakerti. Sapa sing nganggur bakal cukup. Para jamaah kangge sederek-sederek kita ingkang tebih dereng saged mudik, dereng saged sambang amargi wonten pandemi corona, ugi amargi suatu hal dereng saged wangsul, dereng saged pinanggih kalih keluarga. Riyadin iki mugi-mugi tansah sehat walafiat sidur waras, rahayu wijeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Baldatun Indonesia Fusun Korea Jaten Subanyar Thaibatun Warabun Ghafur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusrin illa
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أستغفر الله العظيم لي ولكم فيه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. جعلنا الله إياكم من الآئدين الفائزين وادخلنا إياكم في زمرة عباده المتقين. بارك الله ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من القرآن الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنس والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورد اللهم على أربعة العلماء الراشدين سيد أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة التابعين والتابعين التابعين منهم تابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Monggo sedaya mawon sami anteng zahiripun anteng batinipun dipun tata manahipun piyambak-piyambak. Kita tetep sareng-sareng. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Ya Allah, ampuni semua kezaliman kami kepada orang tua kami. Ampuni semua kedurhakaan kami. Ampuni kami ya Allah, sering banyak mengecewakan orang tua dan melukai hati orang tua. Jadikan sisa umur ini jadi anak yang berbakti ya Allah. Dados mergi kebahagiaan kamulian dunia akhirat kagem tiyang sepuh dos donya. Ya Allah, ampuni bapak ibu kami bagaimanapun keadaannya. Kita semua adalah anak-anaknya. Dagingnya wonten tubuh kini ya Allah. Sayangi orang tua kami ya Allah, seperti mereka menyayangi kami di waktu kami masih kecil. Berkahi sisa umurnya ya Allah. Berikan kesolehan, kebahagiaan, kemuliaan di hari tuanya ya Allah. Andai suatu saat panjenengan memanggilnya pulang,
wafatkan orang tua kami kanthi husnul khotimah, kanthi pungkasan ingkang sae, lindungi saking suul khotimah. Mugi panjang jembar kuburanipun, lindungi dari siksa kubur, ringankan hisabnya, golongan orang tua kami bahagia dan swarga. Kami mohon ya Allah, jangan biarkan orang tua kami jadi ahli neraka. Ya Allah, namun panjenengan ingkang gergem sisa umur niki, Rabbana ahsin lana dhahira wa batinan ma husni dhani wa bihaqqika ya manan. Ya Allah, panjenengan dandosi kula niki kanthi sarana manah sae kang suci. Panjenengan reksa saking perbuatan zalim dhateng sinten mawon. Indahkan hidup kami kanthi akhlak ingkang sae. Indahkan hidup kami kanthi manfaat, kanthi istiqomah, mugi kapungkas kanthi husnul khotimah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Duh Gusti, kawula nyuwun pangapunten sedanipun dosa kula, ugi sedanipun dosa tiyang sepuh kula. Menawi injil menika wonten ingkang gerah, mugi-mugi enggal panjenengan paring kesarasan, ingkang kagungan utang mugi enggal saged karutan. Menawi ingkang saged kapundhut Gusti, mugi-mugi panjenengan binahaken injil menika, riyaden menika panjenengan wiyaraken kuburanipun, panjenengan dadosaken kuburanipun saking pertahanan swarga. Sedaten mawon ahli kuburipun jamaah salat Id niki ingkang keramut napa ingkang boten keramut, pitung turun Kyai Mbah Buyut canggah waring udhek-udhek gantung siwur ngantos tumekaning Mbah Nabi Adam. Sedanipun leluhur saking ibu, sedanipun leluhur saking bapak, ugi sedanten umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli umat Muhammad, Allahumma arham umat Muhammad, Allahumma farij an umat Muhammad, Allahumma sallimna wal muslimin min afat dunya wa adzabil akhirah. Allahumma adfa anil bala wal waba wal waba wal fahsya wal munkar wal baghi sufal mukhtalifata asyhada ila wal mihan ma dhahara minha wa batin fi baladina hadha khassa wa min buldan muslimina aman innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi ya'tikum wa la dzikrullahi akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saklanipun sasi Ramadan, kawula mewakili derek-dereken musala ngaturaken